Mbak Ut, Heh, ojo lali pengajian kok. Iya, wis seragam le. iya wis sak seragam ngene. Iya sik aku iki lho nutup lagi. Apa iya. Nutup lagi lho. Rokok sama niki ya sama niku. Ya Allah, aman lah harus mi aku nek Apa bulan nek poso ngene iki lho. Totalitas aku iki, aku totalitas. Dadi Ya apa? sembayang iku rokokku dhewe-dhewe. Iki gawe subuh. Iki sing gawe subuh peteng. Gawe zuhur. Asar menyala. Maghrib iki. Oh, awane kudu buka. Iki sing apik larang iki traweh iki kanggo traweh. Lah. Kok menisan salat sunah ya apa kok? Wala iya mi. Ya kan ya apa iki pisan. Yo iki mek gandengane iki sing karep. Sunah dhewe. Ya lah karo rokok piro? Sunah wakil lho. Lah iya. Lah nek sampe rokok wakil wis salusin. Iya kak mi kok wis iki ae. Lah iya. Ya apa ojo lali tapi ojo sampai kok lek utang poso ojo sampai gak dibayar lek wis ngene iki. Saiki poso ah? Poso lho mi. Iya, heeh, kok BE utang wis bayar ta utang wingi. BE tahun wingi. Wes lho mi aku alhamdulillah ya alhamdulillah tahu bolong. Ya Mbak ojo sampai turu dibayar ngono ya. Wis kayak ngono ya wis. Ojo lali kok pengajian. Yo iki lak men tak susul ya. Aku tak ngandani wong ya mi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Maren lali aku saiki iki wis poso maneh. Nah aku iki lho utang 5 guru bayar tahun wingi. Duh, maren piye iki?